Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Munding Kesumong Ratu. Seri perangan Sentanu Popo. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah wontene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Unglegi Egong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Prantara gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono, sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Hewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika sepisan nggambaraken wonten ing Padepokan Tangkuban Perahu. Resi Darmo Jati ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Raden Sancoko katindakan Roko Mas Andi Prastyo. Andini dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati wontene Joko Semeru. Katindakan Dimas Bagong Sutrisno. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Purbalingga. Adipati Condrodewa kaparagani Dimas Beguk Wiyanto. Resi Barong Silakso katindakan Roko Mas Judek Prakoso. Galowati kaparagani Nimas Uut Sutriana. Galuh Sari katindakan Nimas Tata Wulandari.
Ewondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing kraton Pajajaran. Prabu Munding Wangi ing dalu menika katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Mertayuda katindakaken Raka Mas Andi Suratmin. Pangeran Munding Kusuma kaparagani Adimas Eko Pranoto. Wondene Retno Arum katindakaken Mas Diah Maharani. Salajengipun nggambaraken wonten ing Desa Karangjati. Lurah Harjobondo dipun paragani Adimas Abdul Sutopo. Bojo katindakaken Nimas Menik Widyawati. Pak Wiryo dipun paragani Raka Mas Mandala. Wondene Sentanu katindakaken Adimas Abi Rojali. Harapat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggala. Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Kabiyantu bintang tamu Cak Hengki utawi Nyai Liti. Mban katindakaken siji Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya sutrisna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala. Anamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
ujugmu kowe kepengin duweni aji pamungkas manget jiwa. Aku kepengin jajal marang kowe. Oh, kaya ngono. Kae. Ana wit sakmono gedene kae. Kalamun bisa acur, kowe bakal sampurna. Sawangen yen ngono, Kakang. Yo ngono kuwi sing tak karepake. Ateges kowe wis sampurna anggon mundhar beli aji pamungkas pangklebur jiwa nyatane kanthi kabukten mbok tamakke wit sing sakmono gedene bisa kobok mendah niya kalamun ditampakke jalmu manusa lumrah. Nanging Kakang, aku bisa kabeh mau mergo saka sampeyan. Bener. Yen to ora ana sampeyan ndak kira-kira bisa apa-apa, Kakang. Senajan to kabeh sing gluwentah ki aku. Nanging kalamun kowe ora niat madhep mantep anggonmu sinau, tak kira ora bakal sampurna. Lho, aku mitungkas karo kowe. Rek wis sampurna anggonmu andar beni aji pamungkas pangklebur jiwa, aja mbok gunakake sawenang-wenangnya. Ora, Kakang. Aku kepengin duweni aji pamungkas panglebur jiwa kuwi Iya. mergo apa, Kakang? Yen to ing mengkone sampeyan ora ana ing cedhakku, yen ana priya kang godha marang aku bisa mbela marang diri pribadi. Pancen bener. Aku condong banget. Ora apa-apa ta, Kakang? Ora apa-apa. Malah aku malah seneng. Mergo dimen kowe ora ditenges. Ora disepele dening wong-wong lanang kae sing seneng tumindak tetengilan karo bocah wadon. Pancen bener iku karepku, Kakang. Nanging Kakang, Nanging piyanti? saiki aku wis duweni aji panglebur jiwa. Kabeh ku mau nyatane aku durung marem, Kakang. Isih durung mar. Iso. Pawadanmu Pawadanku ora kok aku duweni aji jur karo jayan kuwi sing ora marem, Kakang. Ning atiku sing durung marem. oh iya. Aku mudeng sing mbok karepake. Ya kudune sampeyan yo ngerti to, Kakang. Apa dadak aku kudu mlomo karo sampeyan. Durung wae aku blakakake isin seneng atiku. Sak temah kowe wis disiki. Sing ngrasakake kaya ngono. Iki ra mung kowe dhewe aku ngrasakake. Dadi sampeyan iku duwe rasa kangen marang aku, Kakang. Ya toh. Yen ngono padha karo rasaku nyatane. Ning kene senajan to aku saben dina ketemu karo sampeyan. Ning yen durung ketemu jan padha jan sing kaya ngene. Rasane atiku durung marem, lan durung mari Kakang. Ora beda marang rasaku. Aku kok ngrasakake sing kaya ngono. Kula kasih piyanti iki. Rek ning iki ana kalunggahan wektu. Kanggo aku lan kowe. Iso nambani kangen ning ati. Ngono Kakang, yen ngono aku ya seneng banget, Kakang. Lali-lali datan bisa lali lawas saya kanton. Iya. Upama no wit-witan kang gedhe.
kuwi sing tak karepake. Ora apa-apa malah seneng ngenteng-ngentengi aku, ya toh? Ojo dikoyoki lho Kakang. Apa? Kowe kok beda marang padatan. Saben ketemu karo aku, esem lan guyumu kuwi kaya-kaya ndudut atiku nanging kok dina iki beda jane ana apa? Kakang, Apa anggonku sesulih karo kowe kurang? ora kok babakan sampean. Kalamun isih kurang Kandha Waloka, sapa Raden Sancaka putra patih ing Pejajaran, Ora Kakang. gudangi donya. Aku ngerti ning kabeh mau ora babakan kuwi. Sampean paring sesule marang aku wis rumangsa seneng rasane ati. Iya. Ning aku bakal kondo karo sampean. Sampean nesu apa ora ya Kakang? Apa aku nate nesu karo kowe? Kowe cedhak karo aku. Iki ora sedelok nanging sak bentara suwe kudune ngerti watak lan mantu. Ini ya Kakang. Pancen yo bener sampean mau kondo aku sambungan karo sampean ki wis suwe bang. Iya. Lan aku karo sampean uga wis tumindake kaya wong bebojoan kae. Heeh. Mula Kakang, dina saiki aku medeng Kakang. Kowe weteng. Ati aja gocek. Kok aku gojek iki piye to Kakang? Aku ora gojek. Aku kondo apa anane? Aku pancen meteng wis rong sasi Kakang. Tenang, Iya. ora goro. Ora Kakang. Kula karo kondo karo sampeyan ki aku wedi Kakang. Ini Andini. Kowe wis ngerti dhewe. Angger piwalen ana ing Tangkuban Prau, ya toh? Bisa aku ngerti Kakang. Murid lan murid ora kena andum seksinisian. Apa meneh sifat adeduduan. Monggo aku lan kowe ora bisa njaga asmane guru. Uga ngorek-ngorek ana ing padepokan Tangkuban Prau. Mula kanthi kuwi mumpung siswa durung padha mangerteni. Si Bonang bae sing mbok gembol kuwi gugurake. Apa Kakang? Gugurke. Gugurke? Iya. Kakang Sancaka. Iki titeh sampeyan lho Kakang. Aku ngerti, aku Calon ngerti. anak sampeyan lho kok tega-tegane sampeyan kondo sing kaya ngono. Aku mau Kakang yen to dikon gugurke. Apa sebabnya kok ngandel kono sing kaya ngono? Ayo, Aku wedi. Aku wedi. wedi apa Kakang? Kalamun perkara iki ing mangkone dingerteni dening bapak guru. Nanging Kakang, kabeh ki mau awake dhewe wis tumindak kaya ngene. Ana apa-apa ya kudu awake dhewe kudu nanggung kabeh kuwi mau aja kaya ngono kuwi. Aja selingkar saka tanggung jawab Kakang. Iya. Pancen kabeh aku sing tumindak. Wong aku njaluk kanthi bakat karo kowe. Piye Kakang? Perkara iki ing mangkone kalamun bisa, ya toh? Kalamun bisa. Aja nganti ngerti sapa wae. Oh kaya ngono. Iya, sing bebayani. Sing bebayani sapa? Murid ana ing Tangkuban Prau kuwi. Kakang sapa? Semeru. Kakang Semeru. Rahayune aku wis mangerti pisan. Kaget jroning atimu, redene aku wis mangerteni perkara iki. Sancaka. Tak kira kowe eling. Nalika sepisanan manyiswa ana ing Tangkuban Prau. Wis kasumpah ana ngersane boko guru. Ora bakal ngerak waler ana ing Tangkuban Prau. Nanging kasunyatane opo? Aku weruh kanthi mripatku dhewe. Ora nyilih talingane liyan. Kaporo Keswani andum seh sinisian kelawan andi. Yen ngono Kakang Joko Semeru ngerti. Tenane kaya ngono saja. Ya. Rene kabeh mau Kakang Joko Semeru wis ngerti. Aku ora bakal nutupi perkara iki. Pancen ora tak silak. Pancen aku tresna marang Andini. Mula Kakang. Aku njaluk kanthi banget. Wewadi iki mung cukup aku lan kowe.
Jalaran aku ora bisa njaga asmane guru. Uga ora bisa njaga padepokan Tangkuban Prahu. Jalaran aku senerak tunggal ana ing Tangkuban Prahu. Wataking satriya wis wani ndodo marang perkara iki. Ya. Yo, uwadi iki bakal tak simpen. Mung cukup aku sing mangerteni. Nanging pitugasku kelawan kowe Sancaka. Mumpung perkara iki durung kedlarung-dlarung. Saya meneh durung dimangerteni kelawan Bapa Guru. Iya. Tak jaluk kelawan kowe dina iki pisahno anggonmu tresna kelawan Andini. Mung cukup semene wae Sancaka. Yen kuwi penjalukku Kakang. Abot rasane atiku jalaran aku wis kebaru tresna karo Andini. Kosok baline kaya ngono. Kalamun aku supaya pisah karo Andini. Kang wong tresna kuwi wuta. Dipalang ngono bakal mlumpat, didadho ngono bakal berlot. Mula aku njaluk Kakang. Sepisan iki wae. Aku nama itu Sancaka. Wis patut lamun to wong lanang sandingan karo wong wadon. Nanging kabeh mau kudu duweni pranatan. Tak jaluk lawan kowe. Lamun to kowe nganggep aku pinangka sedulurmu tuwa. Pisahno anggonmu tresna kelawan Andini. Aku tetep ngakoni yen Kakang Semeru sedulur. Ora sedulur tunggal kena dulur, nanging tunggal wiridan. Nek yen perkara aku kudu ninggalke Andini, abot banget. Kok kaya ngono Sancaka? Kowe nganggep lamun to aku sedulurmu. Mongko dina iki kowe iki salah. Wong salah kudune saling salogo, salugune kudu sumeleh. Beda kelawan kowe. Aku pinangka dulur tuwa wis ngeleno kelawan kowe, nanging babar pisan ora kok rewes, malah kapur kowe mbacut tresna kelawan Andini. Semeru, Kepiye Sancaka? tak rasake tembungmu ngabangake kuping. Sapa Raden Sancaka? Putra patih ing Pejajaran. Kowe iki sapa? Kok arep wani karo aku? Nanging ngertenono Sancaka. Iki dudu Pejajaran. Iki ana ing Tangkuban Prahu. Nanging Tangkuban ora kabeh tah Pejajaran. Saya meneh. Kowe pinangka titis Kyai Angka Loro ana ing kraton Pejajaran. Ya. Tumindakmu ora bisa kanggo tulodo kawula ana ing Pejajaran. Arep apa kowe? Wiwit dina iki lamun tuku ora pisah, aku sing bakal pisah. Ya kuwi tembungmu sing tak enteni. Atau sing balu diguyu sesuai Tangkuban Prahu. Sing kok jaluk Aku lan kowe tak ibaratke ndok sak petarangan. Ayo ditu ndi sing pecah. redene kowe menungso sing ora kena taeman. Kelakon kemlawit tanganku kena siramu mati bakal sigar rampah. Rahayu doloku upama ora ana pecah sirahku kowe. Joko Semeru, Paring dawuh. kon kowe Sancaka Iki padha ra migatekake marang guru. Ing ngarep aku wis paring dawuh apa? Murid antarane murid aja nganti padha nganakake kesusahan. Iwon dene kowe Joko Semeru lan Sancaka padha gegelutan saya-saya ndak sawan padha arep mudang siunge Bathara Kala. Lho jane iki apa sing direbut? Apa perkarane? Lho yen ana perkara iki mbok ya padha dirembuk sing kanthi becik. nggih guru Sancaka, estunipun kula mituku napa dawuhipun bapa nanging
Nyuwun pangapunten. Menawi perkawis menika kados derdah kalian Kakang Joko Semero awit nalika kegadahan dumateng Andini. Nalika bab aji saya gawe jaya dumadakan nyarurus dumateng kula kalian Andini. Sinten tiyangipun? Joko Semeru. Paring dawuh Bapak. Apa kabeh bener? Kang diaturake kelawan Sanjoko, Sampean sampun ngertos watak pantunipun kula. Ngantos kebranan ati kula, Bapak. Kula ngertos mbok bilih wedal menika Sancaka lan Andini sampun wani andum Seh Sinisian. piye? Sanjoko kelawan Andini Ngaten padha nandhakake andum leres. Sanjoko. Beno kowe goroh lawan sakliyane aku. Lah yen kowe nganti goroh lawan aku. Yen nganti tembungku ketrucut, kowe ndak sotake bakal cilaka. Nyuwun pangapunten. Menawi kula sampun boten saged njagi asmanipun. Rehne sampun kabuka. Kula badhe bloko. Estunipun pancen kula tresna dumateng Andini. Mila kanthi menika Ponyuwilah lilahipun Bapak ugi paring doa restu anggen tresna dumateng Andini. Bener, Andini. Menika leres Bobo. Kowe ana sesambungan tresna kelawan si Sanjoko. Si kula ugi tresna kalian Kakang Sanjoko Bobo. Ora ngira babar pisan Sanjoko. Menawa tumindak lan pakartimu iki naon Joko angger-anggering kautaman. Mongko nalika wiwitan kowe kepengin ngangsu kaweruh, kepengin ninggo ngelmu ana ing Tangkuban Prau. Aku wis kandha kelawan kowe. Paugeran lan pranatan ana ing paguron Tangkuban Prau. Antaraning murid lan murid lanang lan wadon. Iki ora kena padha nganakake sesambungan tresna, Ewa semono. Bahwa kowe ono sambungan tresna kawan anakku si Handini. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kula boten jagi asmanipun, kula sampun wantun ngorek-ngorek wonten ing Padepokan Tangkuban Prau. Cetha wis ora arek tatanan ing Tangkuban Prau. Mula kanthi mumpung durung dingerteni marang kabeh para siswa ana ing Tangkuban Prau, kejaba mung aku lawan Joko Semeru. Wiwit dina iki kudu mbok pisahake nggonmu sambungan tresna lawan Andini. Menawi kula paring kedap pepisahan kalian Andini, amprat sajroning rasa jalaran kula sampun kepacut tresna. Kula sampun kepacut tresna. Piye? Kula nyuwun sepisan balik kalian monggo kula atur paring restu anggen sambungan tresna kalian Andini. Yen ngono cetha, kowe sawijining murid sing wis wani mancai gawe guru. Mula yen kowe ora gelem pisah lawan Handini, wiwit dina iki aku sutik duwe murid kelawan kowe kudu minggat saka istana. Nggih. Sabdanipun guru kang rumentah, kula kedah nilaraken Tangkuban Prau. Boten dados menapa. Andini, Kang Sanjoko. ora kok ateges aku singkar saka tanggung jawab ora. Nanging wis keprungu dhewe sabdane wong tuaku. Wektu dina iki aku kudu ninggalake saka Padepokan Tangkuban Prau. Mula aku njaluk ngapura kapeksa aku ninggalke kowe. Ora bisa yen kok
semune kowe Allah. Rumangsa abot atiku yen kowe gak pisahake urusan tresno lawan Sisanto. Jane ana wadra kowe. Piye? Kowe mesen kowe iki anak resi. Anak kita. Sing kudune kena kanggo patulajane kabeh para siswa wanita ing Kapan. Jebul kok malah gasruh tumindak. Kowe dadi wong wadon ora bisa kenceng kembenmu. Kowe dadi wong wadon gampang lokor kembenmu mergo kena tembung manise. Priya kang bagus. Kula mangertosi kula lepat. Gonmu meteng wis pirang sasi. Kalih kula. Wis rong sasi. Monggo munggah dina munggah sasi. Saya suwe saya tambah gedhe apa ta? Lho yen nganti dingerteni kabeh para siswa ing Kabupaten Prau. Sopo sing ora bakal wirang kejaba aku, Aku jedring wong tuwa. Guna apa aku dalme anak sing wis tumindake menceng saka angger-anggering kautapan. Mula ati. Senajan kowe daging kulit dhewe, kowe titisku dhewe ning tumindakmu wis wani orek-orek padukan oleh Kabupaten Prau. Yen perlu iki dina kowe kudu lunga kudu minggat saka Kabupaten Prau. Saiki aku takon karo. Siap sing jujur ati tulus lahir batin. Kowe abot wong tuamu apa abot aku? Ampun sampeyan, Kakak. Abot aku. Tinggalke Kabupaten Prau. Ayo. Tinggal. Parapunten ingkang kathah Bapak Guru. Joko Semen. Boten ateges ingkang siswa derek-derek perkawis menika nanging Bapak. Napa mboten kelangkungan anggenipun panjenengan paring pangandika kelawan Andini. Andini menika pinangka yoga sampeyan piyambak. Ya. Nanging kenging menapa sampeyan tegel mentala nundung dumateng Andini Bapak. Joko Semen. Naninje kula. Nganti aku tega lan tegel nundung anakku dhewe Sianti. Nggih. Marang dheweke tumindake wis wani mirang-mirangake kawan wong tuwa. Tumindake wis menceng saka angger-angering kautapan. Napa mboten saged dipun rembak kanthi sarananing aris Bapak? Ora bisa. Aku tetep tegel kawan Handini jalaran apa. Ngerti yo Joko Semen. Kados pundi Bapak Guru? Ing padepokan Tangkuban Prau iki moko papan-papan kang resik, papan kang suci. Naninji. Ewon dhewe niki dina tumindake Sanjoko lan Handini
iki wis wani dheweke tumindak selingkuh. Wis wani tumindak zina. Mongko paugeran ing Gunung Tangkuban Prau yen to ana sawijining menungsa lanang lan wadon iki wani tumindak zina utawa tumindak selingkuh sing durung dadi bojo iki sadungkapan meneh ing Gunung Tangkuban Prau mesti bakal mlebu. dawuh ngersane Kanjeng Adipati Candradewa. Dina iki kowe lan aku kabeh kautus Prabasa perang Pratandha miwiti perang adat ana ing Kraton Pajajaran. Mula kowe kabeh padha siaga. Aku dhewe kang paring tengara. Para tamtama, siaga makarya. Kesti sanjata lumaksana magida-gida. Tajya! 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 Aja padha tumuli bali ana Kabupaten Probolinggo. Kalamun durung bisa jebol benteng Pajajaran. Tajya! Tajya!
Diro jayaning rat lebur dening pangastuti prangadhap kawiwitan.
1, 2, 3, 4, 5. Musuhe piro, Des? Musuhe 1, 2, 3. Ngawur ae. Awur piye lho? Ora 3. Lah piro? 1, 2, 3. Apa? Aja tekan tolene. Itu tugale. Iya aja hitung. Aja hitung tulang lunak. Masa? Ayo. Ayo.
kowe